anitoma'i filma'asi al-dhuhiro sungguh kepingin ngelakoni filma'asi dalam kenakalan-kenakalan al-dhuhiro kang terang al-maki akan kedadian ala jawar yang asasi ponco indro roto-roto samane pointer lho mesti sampean iku nduwe penyakit kepengen nuruti nafsune supaya kepinterane ibadah cek atau uang pirang-pirang iku penyakit lho nuruti nafsu ini gambangane waso nuha anis subhat iku ya ini sore ma'asi al-zahir al-waki ala jawarahir iya ala jawarah ngeponco indro apa teka atau lo mutan kan benek no fatulabat al-istirohah ilat tazohuri bil khair moko nyuprih apa nufusuhum nafsu ni poro kiai-kiai wong pinter ngaji nyuprih al-istirohah yang ngalap kepenak istirahat ya ngalap kepenak ngalap istirahat ila tazuhur maring nyudoh-nyudono bil khairi marang kebagusan-kebagusane ngeroto-roto besoknya sama pinter cah lho kepengen pinter konang-konang keh sampai dikai kita profesor dokter ya yang ini penyakit paling gede ngeroh kasarane gampangane wa idharil amali lan mari nyuduh-nyudono kelakuan-kelakuan api e wal ilmi lan elmune nyuduhno pintere ngulang wis kamu pakan perdium kamu pakat moni apa nufusuhum mongko nemoni apa nufusuhum mukhlason ngene ya min masa ing bebas ngana. Selamat nggon ucul ya kene selamat bebas min masyaqqatil mujahadah sing resikune merangi den tompo indal holki ana sanjenge para menungsa wanadrim lan oleh ningali holku ilahi maring al-alim maring alim ya bi ainil waqor lan peningal mulyakno watakdim lan ngeguno ku penyakit sampean lho ya samen kabeh iku nek kapan lho wis dadi wong mulya dadi kiai oleh titik sama kabeh selamat toko penyakit rio ini sama wah kena penyakit rio biar tanpa guna kaya-kaya ibadah Quran sing ngendiko angel ya yang nonton ini kalau sing angel lho mungkin ini dewe ngulang ini gak niat ngulang aku niat belajar iya ya dadaan ngono pokoknya saya kaya kesalahannya sama tak peralat kok kaya-kaya tak ulangi padahal aku eling-eling jika kena penyakit-penyakit angel cahaya penyakit rio angel setengah mati fasarot ila idhari fasarot mongko luma fasarot mongko cepet-cepet apa nufus nafsu ila idhari to'at wali nyuduh-nyuduhno keapian-keapian to'at ngabukti ini ya watawas sholat ila itla ilholki watawas sholat lan gawe apa enaknya tawasul bukan tawasul pakai sin pakai sot wasolat itu meko watawas sholat gawe sarana ya gawe sarana apa nufus ila itla il khalqi maring oleh ngawuri para makhluk makhluk
pinter, wis kondang. Hati-hati lho, nafsu sampean niku selalu memperalat lho. Cek diwasi wong, cek konang wong marang penyakit riya. Nafsu jangan ngajak penyakit riya, kepengin diwasi wong, pengin didelok wong kaapiane. Walam taknak lan ora trimo apa nufusum. Ora trimo. Endi kok ilang maneh? Bi'atlah ilholiki kan oleh ngawari Gusti Allah kang dadekno. Gusti Allah wis ngawari wis gak pokoke aku kudu konan tanggoku. Hak marem mek diwasi Gusti Allah padahal percaya nek gerak-gerike sak semut budak Gusti Allah ngawasi. Wa farikatan bunga apa nufusu apa nufusmu bihamdinas lantaran oleh pujian-pujiane para menungso. Wah nafsune seneng nek kawan dilem-lem. Saking nemene sampe ison merintano akal. Wah kali melok keplok-keplok padha gendenge. Nafsune mare akali karo-karo alate menungso seno jurune ngati. Walam takna bihamdillah lan ora trimo apa nufusuhmu. Bihamdillah lan tak oleh muji-muji Gusti Allah wa ta'ala hari suci ning Allah. Padahal nek nglakone apik wis dipuji-puji Gusti Allah nang Qur'ane. Tapi sik kurang trimo pengen dipuji Pak Lurah, Pak Carik, Pak Camat, jah kebangetan. Wa aliman lan ngawuri apa nafsu nufusuhum annahum saat temene nas saat temene para menungso annahum iku idza arafu nalikane ngawuri sapa nas tarkau ing oleh ninggal wong berarti abid no kan terusan abid oleh ninggal wong gak ana rujuk ya asyawat ing nafsu-nafsune watawafihi asyubhat watawakihi tauqiyati lan jogone wong asyubhat barang-barang kang ora jelas kol ibadah ini resiko nih ngelakoni keapian-keapian wah nek kapan aku gak nurutin nafsu-nafsu tak jogo-jogo sampai ibadah gak ikhlas ditoto koyo opo supaya ibadah jadi ikhlas bagaimana atlaku alsya bil madhi wasana atlaku mongko podo ngucapno podo ngucapno malah norujui sopo nas alsina ta pira ngelem-ngelem dek ngerti nafsu mau waduh kene konangan wong akeh aku nglakoni ibadah iki saanane wong ngelem aku wali liwat singgare riyo singgare ibadah ora ketompo ngono kadang-kadang dikai tempel kena kene ini ahli ibadah tulis kena kene ini sopo singong kena wabalahu lan banget-bangetaken sopo nas fitafrit wal itro fitafrit yang dalam ngalem-ngalem menapa ya banget no ngalem-ngalem fitafrit yang dalam ngalem-ngalem wal itro podo wae sakjane ya wal itro banget yang ngalem-ngalem jika podo konangan wong akeh kabeh ngelem aku
kabeh muji aku tambah saiki ndolek titel oleh dokter oleh profesor tambah rione setengah mati mah. Nek pondok diunggah nggal siji oleh titel ya ta Kak? Iya ngono kade Kang aku. Saiki sem durung mari wingi mubengi yang jare ngono. Ngomongno sing oleh-oleh pangkat. Yo ngene iki lho Cang gare sumberi riya, gare ibadahe ora ketompo. Wanadzuru ilaihi. Khina taukir wal ikhtiro wanadzuru ningali sapa nas ya wong bin ahli ibadah ya wong mau ya mare wong bin ain di taukir kelawan peningal mulyakno wal ikhtiro podo wae mulyakno wah seneng setengah ana omae apa iki berkat ya apa sak desa diundang sedaya mletene bo oleh titel doktor wa tambaraku bimu syahadati lan ngalap barokah sapa nas bimu syahadati sebab ningali marang wong wae abid ya wong walikala ketemu marang wong mah engko ya apa saanane wong padha ngalap barokah yang ini penyakitku ya bendino wingi malah ono wong lho teko ngene Jawa Barat grudu-grudu wong torekot pimpinan-pimpinan ono teko ngene ayo Sidoarjo pimpinan rene jalan njaluk barokah barokah opo ta aja lan barokah sama ni sing ahli wiritan sampe lho sampe badhe ngapal kota ngapal dhek ngapal sama kok roh kula ngrungokno ten radio Persada Persada TV ndelok sampean sing gare riyo ngene lho ayo putar radio putar TV sotok melete aku lo gayane kaya Garut Kaca nuk televisi nah ini penyakit tuh ya kudu diilang nyalon-nyalon ojo nyalah no wong nyalah no awa edewi bay misi sotok saman ikhlas lo mungkin ini durung iso lo ikhlas mergo gambarku kata no wong saya krono bukti no kelambi ini lo api-api kelambi ini gak tau kelambi alek oke sampean tune menceng saite. Dan iki arane riyo ya, penyakit ngene iki sing gara ibadahe ora ketompo. Tapi ditoto alon-alon. Enggak gampangane kasarane. Balik maneh dalile afala takilun, afala takil peng 52 Gusti Allah kudu gunakno utek maca plongak-plongok. Gusti Allah sing ngendika cek iso ikhlas uteke digunakno cahya aja plongak-plongok mundak diguyu kucing. Nah begitu kasarane. Ndi ja pira nomor isor? Hah? Papat. Bimu syahadati hi wali ko ihi warohibu fi barokati du'ai wis yo. Iku warohibu lampun seneng sapa nas fi barokati i du'ai dan barokai dungane wong beja abid wong wa khara salat ongso sapa nas atiba ira yang ngate manut pendapate wong mau pendapat ku diutamakan ya ya kaya apa niki lah sampe kene hati-hati urusan pilihan presiden kene gak ikut-ikutan kene tuwa bae panutane wong akeh mbok sakarepmu aku tak ndongano cek selamat kabeh muga-muga dadi presiden kabeh lah ngono ya kemudian kene engko dadi ngene iki lho cah dadi penyakit ikulah kasarane wafatahu bil khidmati wafatahu lan padha buka sapa nas hu ing wong bil khidmati kareng ngladeni wassalam lan ulu salam wah bagaimana ini kawan ngeladeni mari di apa cah lanang-lanang gotong perahu ayo perahu ini dikutun gotong matang-matang ngonengi sore pesawat
cah diwasi wong akeh, cah praune digotong. Ditoto, kok ditambali itu kok nelim ditambali dikambang no maneh. Aja tumpak ita cah cilik-cilik ngono. Yok, ana kono kon diongkek-ongkek ya bener jane. Pan praune ambles, hore praune ambles lah tambah kesenengan. Praune ambles ya. Ono melok numpak ono paling apa? Wis dikit dolanan gak apa-apa cah, tapi hati-hati ku jero lho. Ini gak iso nglangi, mundak kelem, mundak mati, pira-pira bolak-balik. Bocah mati kelem nok kali, nok surat kabar tak ojo. Dus-dusan. Ikulah gampangane. Wa'a taruhu bil mato imi lan podo menting noton disik no sopo nashu ing wong beralim ya. Madhi wassalam wa akramu lan mulya ana sapa nas hu ing wong alal mahafil fil mahafil ing dalam kumpulan-kumpulan ana kumpulan didadekno pimpinan oh ya ta ikram lan notoke den mulyakno aku sak wedi nang Jawa nang ngene Sumatera aku gak teko nang ngene Sidoarjo aku gak teko pilihan pimpinan-pimpinan NU kene kuatir nek aku didadekno mlak gak iso ngaji wis aku tak ngulang ngaji wae gak usah dadi pengurus-pengurus NU kata anakku dadekno bendara NU sak Indonesia ono wae wis gak apa-apa tak bantu tak rewangi wingi rene sampe dalu tak kon buta apa ngono gak buta apa jaya wis tapi gak apa-apa kok sumber NU saking Pondok Sunan Derajat 650 tahun yang lalu. Bukan Jombang pondoknya kayak 150 tahun, kini pernah 150 tahun. Wasamaku hubil bayi, lan podo muraken, soponah muraken hueng wong, hueng abid no ya. Muraken fil bayi dalam dodo. Sampai gak wani marung mulai tuban sampai Gresik. Nah kok kiapa yang ngerti aku gak gelem tak bayari malah dibungkus no barang ono oh, wae wis sungkan no marang marung mbok do kenal kabeh warung-warunge jare tau nyuwuk nore ini wal alamat lan alamat-alamat dike alamat tondo-tondo wakot damu fil majalan podon disik no sopon nashu ing wong tau hum ing ibad no kali fil majalan dalam lelungguan didadik no wah pimpinan nomor satu wa asaru iya ya lan podo menting no sopo nashu ing wong bil mata iklan panganan wah nek kapan mangan gak podo jane diundang berkati gede-gede sampai cilik-cilik pada kene mangane enak-enak padahal gak mangan gak nyaut ya kene tak kena penyakit ini aku ya wal masalah lelungguan ini kaya ini aku lungguran dua dewi sama nak ngisor ini hati-hati lo jam udah kena penyakit rio watasohoru lahu mutawantiin watasohoru lang podo ndp sopan nas ya ngerempong ndp lahu maring wong ya ul mutama dia hale andap asor kape wane melaku kape pon dulu tangan ini sorno lang ini ki sama ini jadi mulai anafsu ayinafsul abid fi zalika in dalam mengkono menurut keterangan wajah wis apa kono akhlak mau lazatan fa asobat an-nafsu fi lazatan ing rasa enak ya utawi lazah iku adzumul lazat luwih agung aku kaenaan wah nek kapan wisuk sama jadi kiai dihormat wong sak pirang-pirang dimulyakno di mang di setiap no ya iku lo penyakit kiai malah kiai krono pangan krono landat
krono pakaian, krono opo. Syahwat adalah syahwat, syahwat itu nuruti nafsu, nafsu jenenge syahwat nek lantep nuruti cangkem. Nek syahwat nuruti nafsu, nuruti akal. Iya utawa syahwat iku akal apa syahwat luwe kuat-kuat yang pira-pira syahwat ya nafsu, nafsu wa nafsu paling kuat yaiku nek sampean wis dimulyakno wong pirang-pirang. Malah melete aku dimulyakno wong sak kabupaten Bojonegoro. Fastah karat fi terkal maasi. Fastah karat mongko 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 apa fi ing dalam zalika. Fastah karat mongko wis ngedohi we. Ngedohi apa nafsu ngremehno gak penak. Ngedohi apa nafsu fi ing dalam zalika terkal maasi ninggalo kenakalan-kenakalan. Lek sampeyan dimulyakno wong pirang-pirang, besok sakjane ngurmati sampeyan angel sampeyan apa ninggalo kaelekan. Termasuk riya, iki bab-bab iku ya. Rumangsa mulya penyakit paling berbahaya. Wal khafaat lan kesalahan-kesalahan. Wastalanat khusunatal muadzabah, wastalanat khusyunatal muadzabah fil ibadat enake piye lan layene kelemes wastalanot makna murad ya layene lemes penake apa ya milang-milang enak milang-milang seneng enak karena milang-milang enak apa nafsu khusyunatal muadzabah ing atau sena tepi khusyunah alal ibadat yang atas ibadah ibadah gara-gara iku mau cah kon ibadah sing apik angele setengah mati idrokia annaka lho ndi terus iki kok ilang. Ya, hilang tulah isi. Kok hilang? Tidak. Hitung pulau loro. Ini biar nak kata mok nanti. Sudah siji, sudah loro. Tidak telu konangan. Tidak apa-apa, tidak lima, tidak enam. Ini tidak itu. Oke, ini. Tidak songo. Nak ulak wali edisi, tidak cek konangan. Seket songo seket walu wes konangan nomor kira bep banget swidak songo waduh gini tetanja ngapa iso korat ngarit aku jeruane batine ayo ngono kan mok nemane lilazat lilazat mari enak-enake barang-barang kang enak wa syahwati syahwat padu wae maknane ja lazat lilazat ya syahwati sama ane padu enak-enake barang kang enak fawa yazunu fawa mentaki wong yazunu kunyono wong anakhianat anahu anakhia anakhaya tau saktamni uripi wong iku billahi lantaran oleh pitulungi Allah wabi ibadih lantaran ibadah mara Allah almardia kang den ridani wes
Ini kapan harus ngerti ditonton lewat ngaji kau ingin iki. Sing angel abote setengah mati. Sampai sampean ngrumangsani nek kapan lho sampean nok dunya iki uji. Syarate ibadah kudu urip ana ing alam donya wa inna ma hayatu ampete utahe uripe wong biadi syahwatil khofiyah lan iki nuruti nafsu syahwat ya al khofiyah kang samar alati kang takma andar kiha takma kang ora ngaweruhi wuto ama wuto ora ngaweruhi andar kiha songo ngaweruhi syahwat al ukul apa pira-pira akale menungso andar kiha iku keliru jaya sing bener tapi kok dibusek mek iku. Tapi sajane ilaono gak apa-apa lho. Ilal ukul. Iki padha bae sajane ilal ukul. Tapi kok kiai ku dibusek. Kejaba akal kan nek ana ilane. Ana fisa kang nembus alqawiyah kang kuat. Lho. Dan nafsu senok jantung kot abtolat kadang-kadang gagalaken apa nafsu syahwat sing syahwat ajakane nafsu lho tazyinan karena maes-maesi lil ibad marim pira-pira kawulane Allah wa tasannu'an lan gawe-gawe tasannu' nata ya nata lil khalqi marim makhluk wa farhana bunga temenan lho. Nek sampean nuruti nafsu tujuane krana nuruti nafsu wah patut nang bisa nglebur apa nafsu bidari kalantaran mengkono-mengkono bidari kalantaran mengkono-mengkono ayo di syahwat ya
al-khofiyah sawabat ada ganjarane taat wa ajwadal ama bagus-bagus yang kelakon hati-hati lo nafsu sampean kadang nuruti syahwat-syahwat gak kroso perasaane sama nuruti akal ibadah bukan malah nuruti nafsu nuruti syahwat iku arane riyo ngaji karena dilem pak lurah ngaji karena dilem keamanan gak kroso sama hati-hati lo jangan ibadah sama ini tetap diubrak-abrik karo nafsu nafsu bisian setan-setan tapi kadang sama gak kroso ikulah kasarane wakot asbatat ismahu fi jari tadil munafikin wakot asbatat teman-teman netepaken sopo nafsu ismau ing arane wong abid fi jari dadil munafikin ing dalam lembarane jarita iku kok cara biyen iku wis lembarane wong-wong munafik kabeh surat kabare lan kaya apa malah sama dadi balane wong-wong munafik ibadah bukan krono Allah krono nuruti nafsu wawa ya dunu wawa tai wong ya dunu kunyono wong anahu saat temene wong iku indah lo no ngeresan Allah anau indah ono ngeresan iku minal mukarrabin setengah sama yang parek marah Allah kabeh praso saman ngaji ibadah mondok kaya ini kewes aku parek mbak gue gak ngerti nih sama nuruti nafsu cok oleh S1, S2, S3 yo sampai S apa baik S lilin hati-hati lo ja derajat ke dokter, profesor, BA, DRS itu kabeh penyakit sing iso nggare wong ibadah belajar gak krana Allah krana DRS sak pidurute iya kadek gak ngaku aku sapal kabeh padha mbek aku biyen ya ngono wahadi maki tatu wahadi utawi ikilah sajane rujuke menguri bae cek anake wadi syahwatul khofiyah pe cika podo wahadi utawi ikilah syahwatul khofiyah iku maki datun tipu daya rekodo tipu daya li nafsi keduanya nafsu hati-hati nafsu iku bisian setan lho nuk jantung sampean iku gelalat dari setan-setan supaya sama cekak selamat mergo nuruti nafsu akal malaikat digunakno laya selam ora selamat mindah songko nafsu ilas sidikun ayo wong teman-teman kabeh gak mungkin sama iso selamat teko gudane nafsu ini kak teman-teman saman ibadah ditoto wis ikhlas tak ibadah kui krono Allah munasik nuruti nafsu illa sidikun wa mihwatan layar kominda ilal mukorobun wa mihwatan lan jurang ngerti anak gunung ya ono jegelungan jawur jurang layar ko kang ora bisa munggah minda songo mihwatan ilal mukorobun orang wong kejogo sampe muka iso ngelitak nafsu yang ngono gak mungkin iso selamat toko gangguannya nafsu kejobo mukorobun wong sing kelakuannya ape ditoto liat ngaji gue neke dititeni alon-alon ngko cekak saman kibal-balan nafsu wali dari kalan yuk karena mengkon ya kurupa nafsu senok jantung yang teman-teman kabeh
didalili pirang-pirang. Wa idza kana nalikane ana arya apa riya nalikane nyudoh-nyudono kaapiane wa iku tau ya riya iku ada penyakit. Ini dheweke nglakoni kesalahan. Iki gampangane. Allah jiwa kang utahe riya, riya iku adomu sabakatin lis. Wah, oleh wak pirang-pirang. Setan duwe jaring ya. Ayo sing diarani jaring setan iku riya. Sampeyan kejaring setan kok duwe penyakit keseneng. Diwasi wong ibadai seneng dilem-lem wong wiritane iku jaringe setan supaya sawan gak krono Allah males sama krono cek dilem-lem wajaba syarhu khol gara-gara iku cahaya wali dalika wajaba wajib apa syarhu khawli nyeritakno nyelendar dawuh-dawuh tentang urusan nafsu urusane jero fi sababi ing dalam sebab-sebabe fi sababe dalam sebab-sebab riyo-riyo ya jane. Kene wajib nyeritakno tentang riyo, muga riyo ku penyakit paling berbahaya, nyudo-nyudono kaapiane, mlete jane saiki. Wa hakikata sejati ning riya wadaro jare tingkatan-tingkatane riya riya tingkat-tingkat ana kelas SD ana kelas S3 riya wa aksama bagian-bagiane riya dibagi macam-macam karo riya iku wa turuki mu'ala jati lan cara-carane nambani riya kaya apa carane nek kena penyakit riya cek waras wal khadar lan ati-ati mindu songo riyo ati-ati lo sesampai sana kena penyakit riyo bahaya-bahaya wayat tadi hul gorodo mindu wayat tahu lan jelas al gorodo apa tujuan mindu songo songo syarhul kau dia syarhul kau linduri ya kutu diceritakno jelentrehno sebab-sebab riyo kudu dijelasno fi tartibil kitab lan runtuting kitab. Lha ono kene kitab e runtut, bab e riya nggal sitok nggal sitok. Dibagi fi syatro ini. Ing dalam bagian loro. Syatro awal utawa bagian kang pertama. Ufi hubil jandal seneng pangkat hati-hati lo wong-wong nalikane sanang seneng pangkat iku bahayane setengah mati kek lo wong tak duit pengen dadi petinggi enggak dadi geletak rasa nawan itu wes begitulah gambarnya wah hakikat sejati ning jah pangkat kanggo boto cah saman kutun duit pangkat kanggo menoto agomo. Tapi pangkat apa macem-macem lho, pangkat dunia, pangkat akhirat. Wambaya anu sabab lan rahano sebab-sebab fi kauni dalam anani jah, anani pangkat. Nure, mencolot. Fi khubil jah, masyurah yu, lan terkenal. Wafilan kuin dalam syatru awal bayanu zami syuruh utain rangno bahaya yang terkenal hati-hati lo jah terkenal bahaya riyo penyakite tanggun rokok wabayani fadilatil humul lan rangno utamane nyamar we nyamar no pondok gak usah kondo-kondo juga terkenal di mana-mana zamil jah fadiyatil khumul wa bayani zamil jan rano maitu pangkat tiatil pangkat resiko ini gede wa bayani makna jan rano artinya pangkat pangkat iku foto kok resiko ini gede bisa diceritakan no, gak cici gak cici wa hakikatnya sejati ini jah wa bayani mau kok fi dami
Wafi bayanu, bayanu ya, keliru bayani. Wabayanu damil jah, wabayanu makna jah. Wabayanu sabab lan rano sebab-sebab bi kaune ing dalam anane jah. Mahbuban uden senengi. Pangkat kok disenengi ta, luwe nemen seneng pangkat daripada asat luwe nemen min hubil mati yang seneng duwe. Bukannya duwe pirang-pirang entek digawe daftar dadi polisi. Wis kok ngundungane kok ngono gak karuan. Sampe tak takoni entek piro wis daftar dadi polisi. Toh sak menten sawah lah ya. Pondokno bae kene wing Tuban. Bocah gone diarani kowe ora itu pan persis yo ya. Anake tak duwe pirang-pirang didaftar dadi kepolisian. Durung dadi-dadi ya, pondokno kene sampai S3 kene sama oleh dokter. Kayak lulus SMA nang daftar polisi sampe tak duwe pirang-pirang wong di wong Tuban. Yo, ini bapak nerene mbah anake dijak. Diteruse. Wa bayanu sabab fi hubil mati yo. Ditunggu ngisor. Hah? Apa? Wabayanu analja kamalun ya. Lanrangno saat temani pangkatius kamalu sifat sempur kanggo menyempurnakno. Tapi wah miyun bongso perasaan-perasaan pangkat itu derajat itu perasaan kadang-kadang malah mlebu hukuman lho saya pirang-pirang pegawai dhuwur seurusan koperasi-koperasi lho do mlebu hukuman memalukan ya panjene aku wis apal mek koperasi-koperasi aku kena koperasi pirang-pirang puluh miliar mulai tahun 30 tahun yang lalu kena koperasi ilang ceritane. Nah, wes saiki koperasi pondok bae gak usah organisasi koperasi bayar jari setahun oleh ngene oleh ngono oleh nuha tambah buyar kape termasuk aku masuk Pak Son sampai mati kena koperasi. Nah, iya dah gak karu-karuan ayo kere gak ngaku malah sing ajak-ajak wong sing ngelebono koperasi warusan malah polisi ngono tangono bujui tetan hati-hati mbak koperasi pondok bae yo. Ini koperasi dewe, duwe pondok wes modali pondok nanti ditantang koperasi pondok utang piro, wes aja utang aku saya suge duwe gak percaya lho suge duwe mbah dalane ono bae wes gak usah kate utang-utang koperasi tambah bulet aku sapal kabeh kok wis tuwa wis pengalaman wes ayo kerja-kerja ditoto yo lho kelarisan ya koperasi ini pondok wetane pesarean itu lho nah jadi gara-gara aku ngomong mbak ya tak aku tau ngomong tak ya sopo sing tuku nak kono melebu swargo kok udah ngomong ngono wong Tuban ya iya tak maksud tak perasa gak tau ngono tapi ya temen sama ngane kebadi ini gembangun pondok lan murah ini langsung untuk pabrik ini nanti sih gak mulai-mulai gini, nginep gini pabrik sepeda motor, nangis pak ngopur sepeda motor kosek pirang-pirang ewu mbok yo gorono bayar urusan nguri wah ono-ono bae sampai paket pabrik sepeda motor nangis soalnya apa tak takon lah apa tak lah ini diutangi ikoro gedok gak nyaur kapok no. Nanti jangan sampai hilang gara-gara ngerasa nih itu ngisor apa jiro lupat walaisa bikamalin lan ora ono opo opo jah bikamalin sempurna hakikat wabayan wis ta kana titik ndelak-ndelak ganti sisine ndelak-ndelak titik gak nemokno
Undi misor antara jatuh sali saya iya ada saniah atar jadul ula dia ya saniah atar jatuh saniah atau tingkatan kang nomor loro iku narun tak kulu kang ngobong apa nar kang mangan apa nar watas wan ngombe apa nar mangan ngombe geni kok mangan ya geni kok ngombe sing ngobong ya wa huruf wa ta huruf e saniah iku ono swidak 6 padha karo Allah huruf e swidak 6 alif lam lam ha ya. Wa adata te angka-angkane sania iku ana 535 wa amma mawazinul hawai ana pun te pira-pira pertimbangan saiki gelombang-gelombange hawa ngono ya mizanun timbangan masa kok timbangane wis gelombang-gelombange hawa kabeh iki hawa iku ngandung gelombang-gelombang iku fawa te mawazinul hawa iku anwaun macem-macem anwa uhawain macem-macem e hawa hawa iku sing niup iki lho macem-macem contone saiki apa ta cah radio TV lho ya lho padahal campur gak kok iso ngetokno gelombang iki hawa iku ngetokno swara ini sama nangan-nangan sing dawa iya ya hawa kok iso ngetokno swara ngetokno gambar imawazinul hawa hawa te mawazinul hawa iku anwaun macem-macem anwa anwa uhawain macem-macem hawa ya hubo kang niup nyebul niup opo hawa bimbang kelan barang yan fa kang manfaati opo hawa anasai menungso fil beri in dalam kebagusan kebagusan fil bari gitu fil bari in dalam daratan wal bahri yang seguru dia te biri mek bari gak podo daratan lan sekoro gak podo kabeh butuh hawa hawa nok daratan nok sekoro hawa paling dibutuh no soale kehidupannya menungso iku paling butuh hawa mangan gak mangan telung dino gak bongko sama hawa gak nyedot 10 menit mati sampean berarti sama ring hawa luwih nemen butuh iki marim panganan minuman wa pas tuh teh kabeh bere mawazinul hawa ya KPP mawazinul gelombang-gelombang hawa iku madelu maklum wis den kaweruhi wis karuan konangan hawa iku lapis-lapis wa hurufuhu utahe huruf-hurufe mawazinul hawa iku penek digawe raja iki babe bamke raja bamke jimat ono 138 adara jatuh salisa tadi diajat ketiga hawaul iski hawa kanggo bronto bronto kepengen menggebu-gebui wal mahabai ki cocok lan seneng hawa kanggo cinta tapi getaran-getarannya sama seneng menguap iso kesedut bucah sing sama senengi
malah kono lo melongo ae. Wabas tuh maklumun. Utai kabeh bere dalo jatuh salisah. Maklumun iku kinaweruan wa hurufu ta hurufe. Utai kru dalo jatuh salisah iku ono swidak enem. Wis mari dong durung ya. Tepak ya. Swidak enem padha karo Allah. Adaro jatuh rofiata tingkatan nomor 4. Wa iku tawe daro jatuh rofiah. Iku jam utuyur ngumpul no piro-piro manuk-manuk. Manuk pinter ya. Loh, ngerti hawa. Ini cocok ke iki, cocok ke iko. Manuk ngerti, sampean gak ngerti. Wabastul adat utai beber hitungane daro jatuh robi amawe kumaklum sekitar number one. Ongkone adat ya ongkone. Wah huruf utai hurufe daro jatuh robiah iwan 436 antara jatul khomisah di tingkatan nomor 5 wa kutawiyo daro jatul khomisah oh gak wajah keliru bahwa unik hawa bardun-bardun kang teles hawa teles kaya banyu ngono deko mufsidun kang ngerusak wa kandung-kandung racun ya. Hua, sawang ya. Kawa teka kata hua utawi baitan mufsidun. Hua ada duha. Oh, 500. Menung bisa mana? 500. 500 kawa teka kata ada dua. Iku ongko-ongkone darajatul khamisah. Maklumatun usdian kawarui. Liman kedua wong yastakhrijul a'dad ngetok noman ing biro-biro ongko-ongko wa innama ayam pastine kultu ngucap sopo ingsun liman maring wong yanto al-a'dad yanto kang gunak noman al-a'dad ing biro-biro ongko-ongko ditulis ongko digawe jimat diobong libuhuri talibi liyakhuza ya liyakhuza atau ibu supaya merkoleh atau sukses liyakhuza atau ibu supaya kang nyubri istikhroja adada yang ngetono biro-biro hitungan-hitungannya homisah istikhraj adadya wa fakki istikhraj wa fakka di buhul itu istikhraj wa fakka rumuziha biro-biro lan fakka itu so saya mecah misah-misah mecah rumuziha biro-biro rumuzi gak ada cara Jawa nih ya. Isyarah-isyarah rumus isyarah-isyarah khomisah mawazinul mak utawi iki bira-bira timbangan-timbangannya cara lapisan-lapisan yang banyu banyu kan ngono cah kandungannya gak bodoh macam-macam ono vitamin kelas ringan, kelas tengah, kelas berat banyu udan yang ngono gak bodoh waya utai mawa zinul mak homsinu kono limo durojen limang bero-bero derajat antara jatulai tingkatan pertama lapisan-lapisan yang banyu sing udan kaya gini gak bodoh ini kan ini kono aku ngelong TV ini Amerika kono banyu malah ngandung racun kabeh ono pengen tak dulu no TV tak tunggu nih saya TV ku gowodi aku gak ngongkon loh ya aku
sapa sing tuku yo? TV ku cilik dijikuk. Digone gede sak lapangan sepak bola. Oh isone. Mataku cilik wis katok. Mbah moro-moro aripin sak bolane gotong TV gede. Dilebok nang jero kamarku. Delokno ya ro. Sok muene ya, sak podo iki. Iki opo peran pin ngene. TV sak meneh gedine. Iku padha merek ngremehno kene dianggep kene gak katok nek TV cilik. Ya gak apa-apa utama gudi, TV kok gudi apa itu mormoti oleh TV gudi dipasang juru kamarku aku ini ngelamunin untuk TV ya tapi untuk semua aneh-aneh itu kan itu apa internet ya gambar kaya pun Amerika, no Rusia, no kono sama lah gak untuk pacaran ya kada gak ngaku TV aku gak untuk perang-perang perang itu zaman itu loh aku saya iso sampai saya kono TV ini aku tekondi untuk zaman itu londo perang itu no oleh ndi aku seneng dulu ono ndi cah hilang sama aja ngerasani adar catur khomisah ndi dihitung ngono sir 10 adar catul ula ya udah tingkatan pertama Al-ma'ul al-banyu tawa lil furot kanggo bengawan furot nok kono no bengawan furot ya kene bengawan Solo ana bane perbatasan Eropa kono yub satu iya no den beber adatu yub satu adatan opo ail furatmu adatan apane ongkone wa adatul huruf tae itungane huruf-hurufe ongkone huruf ikono wah sakmunake pil 94.409 iku kabeh totalan teko ngene gelombang-gelombang sampai sakmono lapisan-lapisane engko sampun kabeh nape gawe kami makrifat kudu roh ini adaro jatuh saniyata tingkatan kedua iku al-ma'u banyu al-murru kang pahit ngono banyu asin al-murru al-matin tempat al-matin ya kira mano asli mati ini banget apa nih ya basi nih buasin banget ini ampun ini gak enak matin yub satu dan beber apa ma'ul murum adatan apane angkane mahurufu teh hurufe maul murru mau iku ana 73 adara jatuh salisa alma urru aku iku banyu azza ya azu aku ne padha wae ya padha mek dhisik mau. Banget basine padha mek ndhuwur mangarepe. Banyu kok enak gondone. Yo pe satu. Den beber wa ma uru aku. Apane adatan tepatnya? Ongkone. Wa hurufu ta hurufe ma uzu aku. Tutur ak zu ak zu ak nek ditutur tumpa piro cah ono gak iso ya patang puluh siji ewu sangang atus pitung puluh loro ada roja turno piro tadi kata nomor papa tu almaul wadahku banyu tawo
Aladhi latuk makang ora ana rasa lahu kedue mak rasane gak ana tawa gak krasa nek asin jece gibras-gibras pahit tamban nek to enak dikemu yo satu den beber apa mak urut alwatek banyu tawa mau apa nek adatan ongkone wa hurufu ta hurufe ma alwatek ana 94 wajah iki pedoman kabeh bisa sampeyan mulai gawe raja angelnya antara jatul khomisah tingkatan kang nomor 5 ke alma utakil banyu kang abut alon insan yang atasnya menungso no banyu kang abut wabas dote kabeh bere ma utakil no sangang pulau telu tingkatane wa ada tu tai per ongkone ma usakil iku mafhuma wis den ngerteni apa mbuh wis ngerteni wis mari padha mek ndhuwur mau wa amma mawazinu turab ana pada pertimbangan-pertimbangane aturab lemah lebu lemah kandungane gak karu-karuan iso dadi ana macem-macem faya utawi mawazinu turab iku hadi daraja ikilah tingkatan al ula kang kawitan lho kok ngono ja faya hadhihi ai hadhihi hadil mawazin iku hadi ai hadil mawazin ya pertimbangan-pertimbangan antara caturulah di tingkatan nomor pertama turabul hub lebu turabul habbi dudu hubbi ya wiji wazaknya kanggo tanduran lebu ono sing cocok nandur kacang ono cocok nandur jagung ono cocok nandur pari kuwi ono kandungane lemah gak padha mesti ngerti yo kene yo pertaniane derajat pari nek kuwati kena jagung kidul ndagan menyok nyatane lemah kok cocoke kanggo iko kanggo iki sing paling hebat nek pondok sawu sawu cocok ini nek kon nanti sawu nek kidul gak cocok ngene kene wah gedine sakmene sono 400 tahun ya nek yo tengah-tengah biyen omahku sawu kabeh nah kene wajib ngileni nek gak tak ileni kena perkara wae kena perkara apa ya wong sing nandur sawu nangis nek alam kubur mergo godhong sawi iso maca tasbih sing napa sing nandur. Nek aku ngileni ngongkon karyawan nandur sawi saya kurang ayo. Nang derajat kurang pira sing durung ditandur ana 10-an. Kuwi bocane sama nandur sawi bocah 500 tahun durung mati. Samono alam kubur mengkerik mek rokokan. Oleh ganjaran apa itu nandur sawi. Tuku sawi gak dhewe tak kei. Asal gelem nandur tanahku wombo tak tukoni kabeh. Tanduri sawu kanggo apa cah kanggo ibadahku iku ibadah ngongkon bandane nandur sawu kok sawu iku umure sampai 500 tahun gak mati-mati aja nandur jagung 6 matang wulan mati endi terus yang cah sampai ilang ayo ditunggu isor ilang piro itu antarajatul ula atrabul khub ya pira-pira turabul khub wiji apa lebu kanggo pi wiji wazar ulan tanduran wa basutai kabebere kabebere mawa zinu turab adatan itungane iku 294 wa adatnya utai pira-pira ongko-ongkone ongko-ongkone wis rujuk ring darajatul ula ya ring ula-ula ikono telung ewu satus padelikur adaro jatuh saniah tadi ajar nomor loro turo bul ma'adin lebu kanggo tambang lho kene dolomit kene lemah kanggo tambang lho nyatane iso juga makanan ayam ya makanan ayammu tak kirimi ya toko lemah lah kok ngono dadaan ayo pabrik koco gak tak kirimi dolomit gak jalan saya Kalimantan kata akhirnya dolmit gak jalan sampai ditodong kene mek presiden
kirim dolomit yang Kalimantan bendino 50.000 ton kanggo nguripi Kalimantan iku turobusi turobul ma'adin wabah sutai KBB turobul ma'adin iku no lima adat li ono 55 ada ongko-ongko ne turobul ma'adin no 314 darujat ewes Adaro jatuh sahalisa atau tingkatan nomor telu atau robu lebu al mustakmal kaus dan guna no lebu bekas sebenarnya di jikok kandungane di kawe ngopo bahan baku makanan ayam mulai itu bekas itu nek digawe pupuk lemah nah ini sisa noto kabeh Al-Mustakmal kaus den gunakno kandungane wis digunakno. Wa bastu ta KBBre Turabul Mustakmal iku ono 1818. Antar jatu Rabi'ah iku turabul Sibah. Turabul Sibah, tempat Sibah. Ya iku lebu Asibah, sibah itu maknane isine atau kandungane. Aladhi kang layat toli kang ora ngaweruhi fiye ing dalam turabu sibah bos kandungane lemahnya. Nabat apa cecukulan? Jadi tugasnya sampean pondok-pondok kene bagi-bagi lemah-lemah itu loh. Dulu mitono pospat tono kene dicocokno dikirim Bojonegoro nandur mbako dikirim panggone Pasuruan nandur pari kene nglakoni ngene iki mau ya sing akeh kirim Kalimantan dolomit kebune ini iki baru tau iya dadakan wa basutae KBBre turobusibah 1914 fahadi mawazinun muhimmatun wis ngaji saite-saite waya perayaan kok. Benam delok perayaan. Wabillahi taufik wal hidayah. Waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.